pusaka. Mumpung durung adoh, bakal tak gujong kowe baungan. Singosari lagi baik geger gunder sapa ilange Yai Gandring. Mula saka kuwi anggamu padha baris tapes ana ing kapal wat Singosari sumingkira aku kang bakal wujung malih kae. Kowe kumane. Yo Ngenani ilange Yai Gandring. No. Ora sakit. ini apa? Yen kowe durung ngerti bakal tak wani Wakutang rapid kali-kali. Yo Tenane sing hidro Kiai Embu Gandring Purwolyo Jawa. jebul sing hidro Yai Gandring ora ana liya mong kowe Pandi Jambrang. Pandi Jambrang. Oh, mongko Yai Gandring kae bentuh ana ing Singosari. Bener. Sing kagungan Sinuwun Prabu Antasapati sugih kenter bondo lan mani kowe nyidro saka Yai Gandring Pandi Jambrang. Anane aku nyidro Kiai Gandring Yo oleh pelanggan tuku Singosari. Mereka. Aku kepingin balas ini sang pro kenara awit jebul kenara kelawan anu sopati ora katangkus angin mulya mulo yen Embu Gandring wis ana tangane Kang Mas Tojoy kowe gampang anggone mlebu mateni anu sopan. Pandi Jambrang, Pandi Jambrang. Kowe kuwi ora ana bedane. Kowe tak ibaratake bocah kang wingi sore padha karo aku padha. Ngerti apa barang sejarah ing Singosari? Nanging iki sing dadi bongkot kucing perkara iki ilange Yai Gandring. Nanging saka tumindakmu, ora sak kuwi. Yai Gandring ngulangake lan aku. Kowe kepengin bali ning Embu Gandring. Mesti wae. Yo. Ano? Iki